Jejorengan. Dung Bamban, Kecamatan Gunung Ungkal, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Bersama toko Mas 58 warung yang mana ada di sebelah utara Pasar Pakis. Dan juga untuk yang punya bengkel Delpot Tendas Sentro. Bakul Kodo Bilung, Wakil Sekolah. Untuk Bu Haja Romi, Bapak Tolka almarhum yang punya toko besi Langgeng Prasojo Tahunan Jepara. Yang punya toko Mas Gladek Wonosobo, selamat menyaksikan. Kemudian yang ada di PT Kopi Bubuk Cap Sendok Siti Mulya Cepu. Yang punya PO Putu Wijaya Jepara, selamat menyaksikan. Malam hari ini menonton bareng Barongan Wahyu Singo yang ada di Gedung Bamban, Kecamatan Gunung Ungkal, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Besoknya cuma jualan beda. Kalau beda kan yang boleh, jadi yang boleh gambar jual ibu. Bapak kerja itu nih Pak. Cek. Gua pakai yang pengaruh itu lah. Yo itu aja wae kok. Gue tak pikir-pikir kita kok susah, gue pikir apa? Yo ora susah kok aku wong susah kok. Aku wong bulan kok. Ora bakal susah aku iki. Ono bara ya apa sithik ya tak gumeng ora tau. Yo ora kok ngono, sing wong Islam itu kudu bersyukur. Lho aku syukur wis terus. Tak syukur iki ya lunga ngarit kok bareng aku kok. Syukur kok. Bukan syukur ae. Gue saiki tak bedheki. Bedheki nek iso tak jawab ora iso tak wis samola. Kewan apa sing paling sugih sak donya, Pak? Lho malah. Wong kewan paling sugih sak donya. Yo kewan tetep kewan ya ora ono sing sugih. Ono. Ora iso. Aku wis memiliki urut karuan aku wis memiliki iso. Aku semene ora iso karena Kewan sing paling sugih. kewan apa ini? Ora iso kowe. Ora iso kupu-kupu. Hah? Yo sadari, Pak. Kewan kupu-kupu kok sugih ya? Ku punya uang. Ku punya duit. Punya uang ya. Ku punya uang, ku punya rumah. Ku punya kupu-kupu. Ku punya sapi. Oh, ku punya kowe. Wong kowe kok
Mana nih kewan musuh paling suka kok kuku. Kewan apa sing manggone anu sikil? Kewan lare yo nok sikil. Duh. Kengker tak jeblok karo pik, kok nyonyok. Ora kok 2 ton sekarang saiki. Wong sugih sing apik kene. Wong wedok itu ah. Wong sugih. Dadi ora kasbah. Dene, Apa bisa? Yo, umumnya nanti dua dosa saru. Matur. kok mikir ngono. Ini apa ya? Lho, Tuhan, lho iki ngono ngene jero apa kok? Nek jopo. Iya, apa tak tutup tak serek kok gitu. Tes kayak setetes meneng. Boleh bebas lu. Udah. Ya, aku ki mau jare lumayan juga kok. Iki coba kayuan. Aku dibeli baru rupal kok. Ngono. Kon, saiki ngene wae, iki usul selawatan. Bose, iku mau lho, gede aku lho gede. Apa mang? Mano apa sing lare no sikil? Kebak wedok kan. Sikile no sikil, ndase no sikil, suwiwine no sikil, buntute no sikil. Mano apa? Mano perja. Mano perja buntute no suwiwine. Madubur ngene. Wes reso aku, Ora reso. ana pertanyaan. Kok mano? Iya. Mano apa sing betah dino banyu? Lho, ini gede nih. Iya. Lho mano seluruh pe motor. Ora ono ah. Mano apa sing betah dino banyu? Ya ora ana mano putar jero banyu iku ah. Ora percaya kowe. Ora iso. Mano iku Daud. Ora betah. Banyune metu malah kebek. Bang. Iya. Iki usume kadro. Selawatan. Kowe tak tes wani? Lho. Selawatan. Selawatan ah. Lho. Bayarannya piro? 330 juta. Ora ana 330 juta. Lah iku nek tune ana kok sak desa ana tune pirang-pirang nek ton. Kandhani kok. Aku terbang Ngono. labune selawatan salat tuwa. Salah tuwa, salah tuwa. Kamane salat tuwa, salat tuwa. Nek ngono iku aku ora patek iso wong aku ora wong Islam. Labune apa? Tak kandhang lo bendol. Sing apik labune apa? Ya iku mau bener salat tuwa ning aku ora patek hafal. Kowe ora iso. Ora iso tak kawake bendol. Jero. Ora salah. Ora salah. Iki nama tono. Yo teko-teko ora salah. Lha iya. Salawatan ora salah. Salatullah, salamullah. Goblok ora salah. Piro? Sampai salawatan. Kita manis labune. Ya, Kita manis nabi. kita manis. Nah, Kita manis. kita manis aku. Daud kok. Aku iki delok
Sekali lagi malam hari ini kita bersama Cecap Channel untuk menyaksikan pagelaran seni barongan Wahyu yang mana dilaksanakan di Desa Kedung Bamban, Kecamatan Gunungkal, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Dan juga bagi teman-teman semuanya yang mungkin tidak bisa melihat langsung, bisa ditonton di YouTube Cecap Channel. Ini dalam rangka tasakuran atas khitanan dari warga Desa Kedung Bamban, Kecamatan Gunungkal, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ing mriki boten badhe napa-napa. Saperlu nglairaken pangunipun Bapak Bapak iki Romawi. Bapak Romawi adalah Ibu Suparti. Kala rumiyin menika gadah pangunipun mbok merawi gadah umpami boten. Menika sampun dipun leksanani ing dinten malam Jumat legi. Bapak Suparwi Sonawi tulisane kini
Bapak Sunawi pun boten gadah hutang kalian Bathara Kala. Mulai kajadi lan Bathara boten ngutangake Bapak Sunawi. Ini dalam rangka tasyakuran atas khitanan putranya Bapak Romawi di Desa Gedung Bamban, Kecamatan Gunung Ungkal, Kabupaten Pati. Dosa putra ingkang saleh migunani tumrap dosa dan bangsa ngabekti tiyang sepuhipun kekalih. Mekaten ingkang saged kawulatun sampun kabul kantun slamet. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gambar lebar. Baru sholat, apa lewat? Baru sholawatan ini aku susah.